Kundi. Sing ndi? Mang dikeki mo. Kecil iki, Dok, sing cilik iki. Nggih. Lah mang jere mo dikeki. Ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, guys. Ki esuk-esuk jam 5:30 pagi iki wis entuk tonjokan, guys. Desa ribut tangi turu wis bulan rene. Nyuwun jajan iki lho. Itu semotok ya. Duduk sing apik. Duduk. Ini lho. Pendang sarapan, Dok. Anu, sayur tonjokan ta, anget-anget. Nang sarapan. Kakak iki gak nyuwun. Geget teme kok wis koyo ngono. Lho, guys. Apa tonjokane? Iki obat iwak sapi, guys iki. Ayam potong karo tahu. Segone ning bakul. Nyala tenan pokoke wong mantu ora kaya taun iki. Sasi iki dublek-ublekan kaya wong disik-disikan lomba dadi nganten. Kuwi iki jawane iki cerita, Pakde. Ayahe kan bengi-bengi pas arep ning Purwodadi iki kucing iki jane posisi mobil iki wis mandek set ngene. Lah wayah kucing mandek mobile rak terus jalan neh. Lah kucing iki malah marani mobil. Dadi niki kucing iki gak mati, cuma iki kakike iki berdarah. Ngono. Jawane iki cerita, kakike jayah, kakike kucing. Kakike berdarah. Walah ning sore mobil. Kowe numpak mobil. Numpak mobil. Iki karo Mbak Pakno Dek, gak loro Dek banget tenan. Digambar apa iki? Diwari Al-Fatihah apa ngono lho, Pak De. Bismillah. Bismillah piye? Bismillah. Iku lho. Lho kok iku lho? Yo Adik diwarai Al-Fatihah surat-surat pendek. Aja HP ae. Kok iku lho. Apa nyanyi? Kok iso Nyanyi ae. Kakak Dinda iki ndek ben sak isa ngene iki wis surat Al-Fatihah apa iso kabeh ya, Dek? Surat Anas. Nek karo turu ngono kuwi wis. Piye pemirsane gak ditawani iki? Lirik kok sithik meneh Din kok larang Nggih. Diwarai apa? Sarapan sego tonjokan, guys. Iwake apa Dek ayam guling? Sempol. Kuwi lho mbok breki. Anak berkat. Wis nang sarapan nang lep-lep. Ndengi and baking-e apa, Dek? Waduh, rambutnya sip. Masakane apa? Ngene Viana kok ayam guling, buah per satu-satu. Ning postingane sekolahan SD. Aku apa ya? Lali ya? Buah sendok buah alen susu. Oh, diganti susu. Awas. Kunciran model apa nduk digambar Pak De lah kok bareng. Waduh. Mantuk. Nang mandi nggih. Banyak. Lho, nek ora nang mantuk ki. Gerene agak kamu. Iki gak normal nek, Mas. Nek dicas sih gak gelem ijo lampune. Gak gelem abang. Ora nek setrome. Wis ora normal iki baterai. Wis ket bajeke Dinda lho. Sampai meh 15 tahun. Dinda lahir cengar iki pokoknya nek lampu mati siap baterai. Habis. Ora, kowe kuwi sing habis sing ngono kae ya, Mas, sing digo ngetan wis. Kuwi bayekmu kuwi. Ngene habis ki baterainya wis ning tengah no Dek lampune wis model anyar neh. Lah niki model kawak.
Jaman Kalau biyen mandeni. rego 20.000. Dek, gak pareng dikakno awan-awan. Pateni. Pateni. Ngrusak mripat ki engko Dek, aja ngono mripate aja iduk-iduk. Lho. Lho. Sa? Kucingnya piye kucingnya Mas Sam? Kucingnya apa diterak ngene ngono? Ngono. Kucingnya warnane apa, Dek? Warnane apa kucingnya? Hah? Biru. Kucing warna biru, warna hitam. Lah yo kucingnya warna hitam, kok warna biru. Kucing mosok enek warna biru. Ora dicat. Kucing warna biru. Iki engko ibu masak nganu, Dek. Tahu tak oseng karo kapar lho nggih. Jane iki duwe ayam Din kuwi. Arep tak asem-asemno kowe kok. Kowe engko mantukmu sore neh Apa ya. dimandeni Terus kakak? ya apa? Engko bapak cek masakno neh, moh iwak potong. Dek, waya mandi nang, nyuwun mandi Ibu nang. Rupane ben ayu. Rene Alhamdulillah iki masakanku wis mateng, guys. Oseng capak lahu. Ya wis ngene iki tok. Masakan hari ini simple, praktis, menune iki tok wae, guys, karo lawuh kerupuk. Wis lebih tepatnya wis ngono ae. Dadine keuangan iki dibagi-bagi ya, guys. Maksudnya ya dienggo buah, ya dienggo masak, ya dienggo nyangoni anak. Sing penting cukup. Astagfirullahaladzim. Lemah iki ya gak boleh digowo rene, Dek. Dienggo dolanan ning kono ae. Ngono kuwi nek mamak marah-marah mah. Wis gowo kono ae dolanan kono. Ning loro omah ae gak usah digowo rene pasire. Wah, Mbah, wis ning kono ae nek awan-awan ning loro omah kono ae. Lah yo penggianku tok ae. Wes duk sor ning kono. Endi awune kono ae, aja mek ning kono, ning latar kono. Ayo ning emperem kono. Oh, alah penggian ae Mbah nang, Mbah Dok. Endi sing awu-awu endi panggone biasane gak iki, Dek. Kene iki. Wes yah tenan iki aku wis bar nyapu malah mbok kei pasir nek sak. Ini kan 2, Dek. Gelasnya kan 2. Lah iki rek gak kena dituk ki piye, Batek? Kayak pimbang mbok tumpuk iki mang. Ora kena Kan 2 kuwi jane. Duduk sing apik golek dudukan. Mek dingklek. Dingklek endi kae? Rawal ae. Kok malah pasir disok ning jero omah. Mbah angel kandhanane angel. Entuk gelas kok wis ribute. Golek awu. Wis persis cilikane Dinda. Sotil, wajan, irus, entong, wis ulek-ulek cowek iki wis lengkap. Ya wis ngono kuwi dienggo dolanan. Mama tak menteri baju nggih. Ning kene dhewe nggih. Nggih. Sa. Nggih, pinter. Hari ini pertonjokan. Pertonjokan ki walalah menyala, guys. Sedina ki sehari ki 4 kali 3 kali. Lah iku nek gak pinter-pinter bagi keuangan ya mobat mabit awake dhewe nggih. Sing dipentingno ki kerukunan. Nek ning omah ngene sing penting anak duwe sangu, montore duwe bensin, wis alhamdulillah. Aku tak ngeruk iki lho, guys. Digekno penggian desa iki lho. Wis tetap bersyukur ya, guys. Hidup
dijalani apa adanya. Yang penting awake diparingi sehat, selamat, seger waras. Salam. Nonjok, Dek. Nggih. Gini sinten? Jenengan teateri Pernata Mbak Bun. Mbak Bun iki sapa, Dik? Bun nganu Nur. Bun mulus. Perapatan Paraeng nganu lho. Lek Warsito ngetan. Wasita. Lek Perapatan sing ngulon berarti. heeh. Sing nggone Mbak kuwi sapa? Bojone Warjo iki sapa? Ya, Ha kuwi sing ngulon berarti. Kuwi lurunge bloke lek Mbah Mas Rokah ya. ya. Nggih. Saurunge Mbah Mas Roka. Sapa Mang Dek? Bun. Sing lanang iki Bun, sing wedoke? Sing wedok Bun, Sing lanang Nur. oh alah ki sapa ya aku kan kadang nek buah kuwi anggek roh. Kadang ki roh wonge gak roh jenenge. Tapi nek pas buah, nek pas buah walah mbak iki ngono. Nggih nggih matur suwun nggih. Terima kasih. Gaene sesuk, Dek. Nggih. Lah. 5 iki sesuk. Walah pulo Tawang Rejo. Ares. Terus dong sambi siji mulus loro. Walah tenan iki, Dek. Iki nyunatno apa mantu? Mantu. Walah tenan kok. Kaya wong lomba lari wong mantu iki. Disik-disikan. Lomba lari. Lomba lari ya, Le. Disik-disikan kok. Tahun iki jan tenan kok. Apik tenan Mbah. Nggih, nggih. Makasih. Jan tenan ya guys, ya ini wis entuk kedua kali. Iki gaene ya sesuk, guys. Pokoke dina Rebo iki jan menyala tenan pokoke. Menyala. Wis wayahe ya, guys. Nek wis wayahe iki arep piye meneh. Sing penting awake dhewe pinter-pinter mbagi keuangan. Isane cukup piye? HP kok terima digletakno ning anu to, Dek. HP iki panggone iki ya ning kamar ngene. Nek Dinda ya ora wis gletak, Dek. Ning meja ngarep sing mbuh nendi. Yes, alhamdulillah ya disyukuri bae. Diteri rezeki ya, guys. Nek ning kene iki carane nggih ngeten iki nggih, Bu. Pokoke sego endok mie iki gak keri. Kadang nggih nek sing serondok mambu kenalan kanca apa rondok mambu bateh nggih sego karo sayur. Tapi nek cuma kenal-kenalan tok ngono kae ya ngene iki. Wis umume lah, umume ya sego endok, tahu, buncis, mie. Ya sing ngene iki gantine peyek. Kerupuk. Kadang kan nek ning daerah Ngawi, guys, ngene adike Pak Su, iku carane ora enek cara sego ndok apa iki gak enek. Carane beda neh. Kan jenenge desa ya dhewe desa mawa cara ya, guys. Carane undangan. Nyebar undangan ngono wis cukup. Iki nek carane Ngawi sak dulurane Pak Su, maksudnya adike nek sing nikah ning Ngawi ya, guys. Kuwi cuma nek nonjok sego sayur kuwi cuma sing kaya Pak Lurah, Pak Carik, terus Pak RT ngono-ngono kuwi tok. Kuwi nonjoke sego karo sayur. Tapi nek liyane kuwi ya undangan. Malah simpel jane ngono kuwi. Tapi nek ning kene iki ora mlaku iki, guys, ngono iki carane. Gak mlaku. Carane ya sego karo ngene iki, sayur apa karo mie. Kan ya jenenge dhewe-dhewe ya, guys. Makane ya dhewe desa mawa cara ngono kuwi. Nek carane kene ya wis mengikuti alure wong kene, carane kono ya mengikuti alure wong kono. Walah, pantesan swara gludak-gludak iki jebule enek wong ngedono tricak, guys. Enek wong ngedono apa kuwi sing kanggo di
bangun dalan iki lho, watu. Nek kerican ngene iki jenenge apa putih-putih ini. Ndak Mbah Men cemat aja kuwi. Astagfirullahaladzim. Oh alah. Mangke Mbah Kiprit. Mbah Men. Ngono ki mregae apa? Tak dungokno ke omah ya. Bekane lho. Kurang ajar. Nek ke omahku ki beneke gludak-gludak ki apa ya mjane iki? Ndang aku akeh rono ngono iki. Apa sambune? Jayem Endi, Pak? ning kamar kae lah. Baratus. Kowe urung adus kok. Lah urung bar kok kok adus ya. Sing mbok dono sing sebelah kulon mang yo ngene iki ya, Mbah. Endi? Kono mang abene? Gak. Sik kula ndak enak. Ha iki apa sampe nang dimulai ya? Cuk minggu. Tenan ora. Nek nambah aku. Lah biasane omongan ki yo lames. Ayo. Biasane ki yo gak nek. Piramu kok dadak ora pitaya banget ki yo. Lah biasane yo ora. Iso kurang anglong penggalihku. Ini kita apa Mbah ndak kricak jenenge apa ki? Nek kricak ireng ya. Lah iki putih ya apa? Jem. Watu sing jempol. Wo pikir anggis. Lah atos iki ketoke. Karuan. Rata ndak iso mlebu. Lah sing nyoper sapa iki, Mas? Sing nyoper iki Mas Yudi ku ya? Lah sapa lah kono. Benek iki buanter Mbah kok kono gludak. Ape dicor apa dipaping ya, Mbah? Kira-kira ki dicor dipaping dalan ki. Dicor. Ora dipaping kok. Lah kae bose wis teko ngono kok. Bose wis. Lah watu wek digawakno alat ngono Gung bar Mbah to sing ngono. Kareng ngelus. Lah kok antang mulai kene. Dari duwe medhit. Lah duwe cek mandek ndi? Kalau duwe ini sak Mbah Men ngono kok. Duwe di sak Mbah Men. Wah, ngono iku. Tak kolku iki kok. Ayo. Jarane kok butuh nih. Lah sing ape lewat sapa? Wong dalan wis Jalan bongkok. ora kuwi lho yo gak enek wong liwat kene jarang. Tumbak-tumbak. Ya ben munggah mendur watu ngono le. Paralane sapa Bupati Dewa. Gak ngene Pak Edian kuwi. Wis Dewa. Omano anggir-anggir. Tak semangkane te video iku rak rame. Salah kok kalau dhewe. Tak boleh rene. Maju gak? Pur. Apa disangoni Mbah Men iki lho? Lambung pi kok. Aku lambung wilayah gambar. Gak pareng. Wis Pari ora mari ora pareng. Wah, bahaya Mbah ki ora cawisan banyu lho Mbah ki. Iki numpak apa ora wong kok. Walah, Numpak ora? numpak ae lokal. Penak numpak. Ya. Gak. Lho nek bakal sapa? Ya. Lekti. Sikilku tombak. Sandal kok ora enek ayem ning ngono kebut kabeh. Por. Nek apa ada bicara dulu. Mari lho Mbak, kok kayaknya
entuk kirun mbek Bagio. Wes. Iya sa? Apa? Mbah ngono kok. Mbah Mbah Min? Ndak ngono. Mbahku tak ngono ya, bener kowe sa. Tenan kok, mbahku ndak ngono iya bener. Kowe ora mbamuk ya. Itu kan Mbah Min. Iki kan mbae sapa ki Mbah Min ki? Mbae adik kan. Mbae sapa? Mbae adik sapa lah? Mbae adik Mbah Kong kok ya. Kok ngono. Mainan apa to? Lah kaget iki aku abene iki apa tek nek gludak. Aku menteri gombal tak tinggal nek apa? Ki mah yo entuk tonjan kamu lho sa. Sopo? Lho, aku yo gak roh yo gak kenal. Nek Nur ambekan Bun. Sing wedok iki sing ndine ra nek buang ngono roh. Wonge aku ki apa tak kenal. Walah ki buke Pitra oh. Astagfirullahaladzim, aku rek koyok tau roh. Mikir. Lanjut rewang guys, ki arep rewang ning gone Mbah Garmi arep nyewu. Engko mulai buntel-buntel tape. Lah kok gawanku malah keri. Tak tumbasno lengo karo minyak goreng. Malah keri, guys. Karo dhewe. Kok nek habis tangi. Kok aku telepon opo piye ngono aku tak ndang balik. Ya nek mbok ngeterno. Ide habis ki dolan rene guys, kit mantuk sekolah. Sampai ya ini ki urung mantuk, ayahe mantuk dadak wonge turu. Jek bubuk siang. Dinteni sak tangine iki ngeterno mbaiku. Wah, nase jam 1 siang. Ya, coba. Bodok. Pokoknya. Cek kemes esuk rendang. Kok njongok neh. Perasaan sapa ra? Jarane. Malam jembak kok. Bareng wae elek nanti elek separi. Pas aku tek dikek kowe mbek mak enak. Aku butuhku ge ambung ngono kok. Lah iya lah. Loh, walah Mbak Tin wis bar oh? Wes lah iya tak nduk iki perkara wek wis enak wong. Oh alah. Berarti Mbah Mi mangi tak rasani mbek mae. Lah Tin sok apan do aku ngono. Ndera ngentek ndak gentenan sing mae ngono. Lah ndera gentenan mbek Mbah Mi. Aku bermaem ngono. Bareng wis iki udah-udah kayak mau banyak adem. Keputar-putar ora rambut ya. Sik kreatif. Guys, iki keliling sampai ngomah ya guys, ki enek jambu wae koyo ngene iki lho. Iki nggone mbok lekku sing wonge rondo kalau guys lah jambune tak kok ngene iki lho. Wae. Wah, menyala tenan iki. Panas banter. Mak jambu guys, sepet apa ora? Wae kok ngene. Iki digotek nek gak nganggo nganu ceblok ning pasir ya ayo. Gak enak dipangan iki, Mbok. Kayak ngene, guys. Adem hawane. Wit-witane akeh kae klengkeng, dondong. Terus iki sebelah kene iki nggon tebu, iki bengkoke kami tuwa iki, guys. Ditebu kayak ngene.
Iki lho guys, teko omah. Jere kok ape rewang. Ning kono wis ditelepon Pak Su. Habis nangis, njaluk mantuk, montore tak ngeterno habis. Boleh teko omah. Habis ape diterno ngetan cek urung gelem, cek pengen dolanan. Aku kok tiwas balik ngene iki. Ning kono yo karek ngetumi tape, Mang. Ya tapi mbah lek dayem make lek 6 yo mantuk. Do mantuk kabeh lek pun. Lah ngono wong anggek ditapungno iki ketane kaya suwi ngenteni sak ademe. Lah terus mikirku ngene, Dok, lah nek aku prainan ndak oleh ngetumi tape, Dok. Ya gak usah, malah HP kanggo tenan-tenan malah pating dlemong ngono. Jadi nek wong apa lagi apa kuwi menstruasi iki gak oleh buntel-buntel tape, guys. Nek cara kene iki ngono, jere marai ora mateng, marai pating dlemong ngono. Kuwi mbah maksud iki mbah mitos, mbah tenan iki ya sih gak paham ya guys. Jere mbah-mbah zaman dulu ki ngono kuwi. Lah iki mang mulih iki digawani iki lho. Apa kerupuk. Ki padahal ki urung DC cek sok Kemis. Tapi kok wis nggorengi kerupuk, wis ngirisi brambang, bawang, ngekeki. Ini iki lho guys, wis digawak-gawakno lho anak rengginang. Sakmene kae lho, padahal iki urung wayahe. Ngono ki Mas tak omongi lho, Mbah. Mbene sampean iki lho sek 3 dino. Nek mbok gawak-gawakno ngene sesuk aku cek rene neh, sesuke cek rene neh. Wangker mulih mbok gawani entek engko urung dis kanggo. Ijek akeh, Dok. Aja muni entek, jek akeh. Wis nang digawa lah kerupuk iki remek-remek kok. Cuwentel ning montor. Anu tak ngene, ndang Dok iki tampani Dok anggit kok siji ngene lho, Pur. Ning omah kerupuk lho berkat-berkat yo akeh, Mbah, aku ngono. Yalah. Lah wong ape buka jok sogoke tak gawa diungkak-ungkik. Cek menenge tak njejak. Menenge. Lah kena malah midami badanku kaya dami loro. Buka jok ya nganggo kontak untuk pengguyungan tak kaku ras tu mulih ki kok aku ngono. Lah dikontang wis ndarono. Tak cangkenge lho ndang rono. Dicegati montore ora. Wong panganan ngene kok ngene iki nek urung kanggo kan anggitku rak telungane sing ning omah yo wong kerupuke yo enek ngono. Malah digawakno urung kresek lho kon Mbak Pur saada aku saada ngono ya guys. Wong Mbak Garmi kok. Aku rak wis ngomong aku tak nggo jambu iki lho Mbah ning omah tak kenek tak nggo retisan aku ngono. Terus mek dong-dondong iki guys, dong-dondonge tong walalah. So apik-apik semenane. Walalah. Lho wong PT sak padha awakmu kuwi kok. Apa asem-asem sepiro? Ayo ora anu turah-turah le. Mbayani ya guys, kandhane pokoke mbok lekku ki mbuh piye. Ora mentalan wong iki meskipun posisine iki rondo gak enek sing golekno dhuwit tapi wong yo lho, mbok parani ya le. Tapi butuhane tercukupi. Ngono tiwas. Aku mendarat nggone Mbah Mi ditelepon Pak Emeh. Apa tak nggo ngeterno habis dadak wonge kae cek omah ngguri rung gelem. Mang jere geger nyeluki ibu. Ngono ae aku ditelepon Pak Em aku ning nggone Mbah Mi yo balik cengkelak le. Kalau jambu lho nek resek. Yo kuwi ngarepem kuwi yo enek ulere. Tak pen ada. Lah piye wong jambu ngono kuwi yo retok lah piye men. Golek sing apik yo ning dhuwur yo apik-apik jane. Mbok parani neh. Buke mulih ya. Kae. Paling atus kalau paling habis dusimisan iki lho. Dinda. Oh iya Dinda peles. Sing atus Dinda. Indek iki tuku gula iki 10 kilo gitu. 10 kilo kok trimo kanggo wong 4 wong 3. Kayak ngene. Ayah ning ndi, Dok? Nang omah ngguri. Wis ngono ae yo guys, kontene yo sesuk dilanjutne lah. Wis matur suwun sangat buat semua family online sing wis nonton, sing wis support. Panjenengan semuanya sehat-sehat selalu, panjang umur,
lancar rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah ya. Ini panas guys, keliling-keliling. Lho mah madhep ngulon nek ra bener. Lah. Sangune kon nggo wayah. Nek kecer. Ditabung lho nggih. Dadah. Dadah. Alah, merengingis kaya. Oh, gedene kok sak Mau tak? tengu. Ndak 10.000. Tapi kuwi kok mbek ana. Mbok tukono es oh. Roti. Aja es ya, ndek mangi jere bar dijupuk. Apa nek ngarani simpel dae niki. Koyok di lab ngono lho paling sekolahan. Aku ki gak oleh es ngono, Mak. Jere bu guru ki ngono. Paling dire cacing buku. Iya, nganu cacing. Cacing iki agih ngono lho, mangke cacing ngono lho. Maksudnya ki wong piye iki? Itu juga nangis sih. Lah piana apa dikono nek nang. Urung padahal. Ngene lho nek cerita, kan didelok cacinge, Mak. Nek cacinge agih ki ya disuntik ngono iki. Oh, nah iya ya. Semut ya.